Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salam budaya. Salam budaya. Salam budaya. Menika saestu kula suwun adik-adik sedaya tansah semangat kagem mupu lomba geguritan tingkat Kota Yogyakarta ingkang dipun adani dening Dinas Kebudayaan Kota Yogyakarta menika. Mugi-mugi kanthi kegiatan menika saestu basa lan sastra Jawa terutami wonten ing Kitha Ngayogyakarta saged lestantun lan generasi mudanipun ugi tansah nresnani budayanipun piyambak. Amargi menapa? Amargi kanthi nresnani budaya kita menika saestu budaya Kitha Ngayogyakarta menika budaya ingkang ngemu pitutur luhur, ngemu nilai-nilai ingkang sanget sae wonten ing panggesangan kita. Pramila sampun ngantos kita menika kegerus kanthi budaya-budaya monco, caranipun inggih menika salah setunggalipun kanthi nglestantunaken budaya kita piyambak. Pramila sepindah malih Dinas Kebudayaan Kota Yogyakarta ngaturaken sanget matur nuwun ingkang tanpa upami dumateng adik-adik sedaya, ibu-ibu guru MGMP, bapak-bapak, ibu-ibu Dewan Juri ingkang saestu wonten ing siang punika saged sami-sami nglestantunaken budaya Jawi. Mimpi bocah-bocah ini podo basa marang leluhure, podo basa marang simbahe, podo basa marang wong tuane,